Bismillahirrahmanirrahim. Hada faslun ibarate fasal an-niyatu utawi niat iku qasdu syai'i. Nejo suwiji-wiji oleh nejo muktaronan hale den barengake apa al-qasdu den barengake bifi'lihi kelawan ngelakoni syai'. Wa mahaluha utawi panggonane niat iku al-qalbu ana ing ati. Wa talafudzu utawi ngucapake biha kelawan niat iku sunnatun sunat. Wa waktuha utawi waktune niat iku nginda ghusli awali juz'in tetep ing dalem nalikane masuh kawitane juz minar wajhi saking rai. Wa tartibu utawi kang aran tertib iku alla yuqaddima yen to ndinginake sapa wong mutwan ing anggota kang dingin ngalang mudhin ngerekake ing atase anggota kang keri. Wallahu a'lam bishawab.